wis katon jroning pandulu sumunar kang sinawangan anjirata langing nalan nuli gumadaring dodo dumunung sukune ing gunung Sindara sumbing sitinnya nangge loh jinawi ya Aduh Kakang Mbok nyawa jimat pepunden kula Kakang Mbok rika lenggan punika Kakang Mbok Dewi Wara Sembadra kenging menapa pungun-pungun tamang-tamang waspa kekembeng waspa sajaan namung duh kita Kakang Mbok kepareng ngendika kaliyan ingkang rayipun para Sri Kandi Kakang Mbok Diajeng Mara Sri Kandi Yayi banget anggonku kuwatir anggonku melang-melang rikalanipun Kakang nyumpena ora ana liya ingkang ndak sumenakake ya kuwi yogaku dhewe si Abimanyu Angka Wijaya Yayi duh Kakang Mbok ing putra Abimanyu Angka Wijaya kenging menapa lah kok dadi nuju sawijining dina si Abimanyu Angka Wijaya manjing madyaning aloga kinarubut kinaruyuk dening sangyaning wadya tumbak anjati ngarang payung amruk kaya ban jamur barat usana kinarocok gegaman arang keranjang tatune nganti ora bisa nglawaduh Yayi kepiye bakal ana kedadean apa ing samengko putramu si Abimanyu Angka Wijaya Yayi duh Kakang Mbok ingkang putra Angka Wijaya menika sampun mapan wonten ing kasatriyan Tanjungan wekdal dinten menika sampun pikantuk kamukten wujuding kasatriyan rumuhun wujuding negari inggih negari Tanjungan pramila Kakang Mbok tinimbang amung tansah gawang-gawang pepatuning netra amung tansah bebidung nala monggo kula dherekaken Kakang Mbok Dewi Wara Sembadra tumulya jengkar saking Madukara jengkar saking keputren sumangga kula dherekaken yenaken kawontenanipun ingkang putra Abimanyu Angka Wijaya Kakang Mbok jampang ana lakunipun Kakang ndak kanthi supaya tumuju menyang
Tanjung Anom yo yayi suwami kula dherekaken Kakang Mbok. Duk manyar-manyar selikur diraga managa pulung ora lukus walu gembong. Ger, anak Prabu Duryudana. Wah. Kepripun Paman Pendhita Durna? Nimbali ingkang Bapa Saka Lima, nimbali ingkang Bapa Basa Jenar wonten dawuh menapa? Wonten sipating Narendra saklebatan ingkang leledang wonten ing pertapan Sukalima menika sinten? Oh. Inggih menika siswa kula ingkang enggal Narendra ing Braja Lungit peparapipun Prabu Branjangkara. Narendra Braja Lungit peparapipun Prabu Branjangkara asinggihan karo Prabu menawi mekaten menapa purun ing samangke badhe kula kanthi minangka sumitra minangka sumitranipun para Kurawa sesarengan anggayu gegayuhan luhur mewah angicali keliliping para Kurawa nak nggih jumbuh kalian kawontenan puniki kalenggan puniki negari Ngastina nedhawipun tintrim kathah pepejah kathah dahuru darda menawi to ing samangke Yayi Branjangkara sagah minangka sumitra kula ambebantu nentremaken negari Ngastina ing samangke badhe kula junjung derajatipun kula aken minangka kadang kula Sinurwedi kepara badhe kula paringi bebingah negari Ngastina ketang namung sak sigar semangka. Lan inggih tentu kewala badhe asok bulu bekti ngetingalaken dharma bektinipun badhe ngaturaken pecah gesangipun kala sapa duka anak Prabu Duryudana katimbalan majeng. Lan inggih dhateng sedika Ken.
tumingal campo prang samya medali ler tadet wilting kota dayangkong manguncang nidi benjang sangat cimicil ladinyo ngetali wus terus rasul bluduk manyar-manyar selikur dina gamana kapulungan ulang soal gembong. Nggih anak Prabu kepareng matur nggih menika. Anak Prabu Branjangkara. Wah, lakon nganggo behel barang niku kepripun? Kok nganggo behel padake karo Mas Gun? Mas Gun sinten Pak Negondel? Kula niku nganti gumun nganti bingung. Anggere muni juragane son niku nyeluki Gun ngono niku sing maknun ngono ki wong loro. Kemau mawon tak takoni Mas Gun, penyerahan tokoh wayange ngagem napa? Sak kersane mawon. Ah nika mriko sampean ungkele dompeng pun tak cawisake. Dadi ijol tukar posisi ngaten. Sing gune Pak Agung niku mayang, sing gune Pandam Seto niku kon nyelah diesel. Walah. Lah niki janipun ya bedane iki wis perno-perno. Apa ya Gundalang kok saiki nganggo begel? Nika niku mboten nganggo behel. Lah napa? Kangge panjenengan niku asal kaya ngoten nika. Cetane nika niku putra murid Mas Agus Cakil niku nggih. Wah, kan sampeyan niku ana-ana mawon. Sesuk gune ngrawa niku kon nganggo tato. Nggih. Ngangge napa? Angge nganggo mangsi. Napa nganggo spidol kering? Oh nggih. Wah, Yayi Branjangkara. Latala, moh wonten dawuh, wonten dawuh. Sungkem kula muga konjuk ngarsa paduka Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Ya ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundi mugi dadosa jimat. Nimbali ingkang abdi pun Branjangkara. Dasar kepara nyata negara Ngastina nedheng-nedhenge ketaman Dauru. Akeh pagebluk akeh dardah sartane akeh Brahmacora kawula wis padha nglirwakake marang dawuhing para pandhika reh peperintahaning Narendra usana perkara iki anjalari gempunging penggaling sun kersa padha kados pundi Paman Durna wonten dawuh Anak Prabu katentremaning praja Ngastina kula pasrahaken dhateng Paman Pendhita Durna. Oh, ampun kuwatos, ampun kuwatos. Dewa badhe nurunaken kanugrahan. Kanugrahan menika wau wujudipun inggih wahyu. Ingkang minasan wahyu katentreman sejati, nggih. Pramila saking menika kula nyuwun berkah lan pangestunipun Anak Prabu Duryudana. Badhe kula udhi wujuding wahyu katentreman sejati ing samangke. Carane kepripun wakne nek niki mangke di reridu kalih para Pandhawa bakale sampeyan ora bisa entuk wujude wahyu. Oh, aja kuwatir. Kula mangke badhe lampah panglemunan, lampah sesideman. Pandhawa ajeng kula ajeng kula gawe mawut ajeng kula gawe cecongkrahan. Supayane kula bisa nglembut pustaka Kalimasada sang pustaka Jamus awit sing dadi
Serana pangudining wahyu katentreman mboten wonten liya kejaba mung pustaka Kalimasada sak mustaka Jamus. Mung bae kowe ngger Branjangkara wonten dawuh bawa penemban. Manunggala kelawan para Kurawa wektu dina samengko. Walika paningalmu salina sandangamu tanpa beda kaya para Kurawa wektu dina samengko. Aja was lan sumelang adoh cangketana lakuku caket dahana murid tatan ngawis tarani yen to kelakon Pandhawa padha congkrah Kalimasada wis ana tanganku mengko bakal tak paringi sasmita bebarengan nggayuh wujuding wahyu katentreman muga lebda ing karya janji ora bisa nggawa wahyu katentreman kundur ing negara Ngastina aja takon dosa gedhe pidanane. Oh nggih Nger, najan to kula kedah pecah wonten ing marga anggenipun ngudi wahyu katentreman ingkang bapa mboten badhe swala mboten badhe swaling kayun Nger Anak Prabu pecah kula ing samangke mugi dados kusuma bangsa.
Lengwang ramyan ingkang sasangka wayah nyokang lagi lumaras Pangrengkolaring puri yekyono Firmantoyo Daya sekaring keswa Jaladri kang kapitaning surya Panjrah sumembur saking sarira Sang sekaring Narendra Suksmenala
asmara dewa dewataning suksmena kala sarira madebya debya sang nata nganti kalon prandene kang wis samapta ing pangawruh tan samar kang ngalingi wis katulung ngelelotan kalamatan rohing warana pambukane ngelelotan kalamatan rohing warana pambukane tan kaliru jroning liyap jroning liyap layap rasa
saking Mandrawabyor busananiro lir surya wedalira saking Salanidi ambuka purwakaning carita caritaning kang ringgit purwa purwanira cerma tegese walulang tinata sinungging rineka jalma jamanira para wali olah mangolah reng agama agemane budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gumelar gelare awarna putih putih kang mengku surasa suci tegese jagat asipat suci datan kelebetan kelawan dosa anane dosa marga saka pokaling manungsa blincong kang minangka pepadang pindhane oboring jagat surya candra miwah kartika gedha keprak ibarat keketeking jejantung pradonga gending lan tembang minangka gambaraning urip bungah kelawan susah dalang kang minangka dutaning Gusti anyolahake wayang werdine gambaraning urip lair kelawan batin ana becik bener kelawan luput pramila gambaraning carita sedalu yektine amung loro yaiku ala kelawan becik kang becik tinulata ingkang ala singkirana sapa kang disiki ala ing kono wahyune bakal sirna sirnaning wayang rampung kukut lebing kotak tanpa beda kaya manungsa uga mangkono amung bedane yen wayang wis manjing kotak sesuk bisa dienggo maneh nanging yen to manungsa wis manjing kotak yekti bakal ngunduh waing pakarti utawa ngunduh panggawening urip antuk pangadilan suci saka ngarsaning Gusti kang murbeng dumadi mangkono mau kinarya pratandha sejatine lamun to derajat pangkat bondo donya iku ora aji ingkang aji amung amal soleh lan pakarti ingkang murakabi mring sesami anenggih pundi to ingkang kaeka adi dasa purwa eka sawiji adile luwih dasa 10 purwa wiwitan nadyan to kathah titahing jawata ingkang kasonganing akasa sinangga ing pertiwi kinapit samudra laya kathah ingkang sami anggana raras parandene datan kaya ingkang ginupit anenggih gumelaring praja Ngamarta inggih sinebat Cintakapura Bathana Kawarsa ugi awasta negari Kencanapura Indra Prahasta pramila sinebat Ngamarta tuhu negari ingkang maweh daya hangasrepi ing kinatilas kedatoning para jin Panamarta winastan Cintakapura karana rinengga sendhang sanga ingkang kinarya panggesanganing kawula ingkang punjerira awasta sendhang Cintaka anenggih sramaning Sekar Budak Bathana Kawarsa mengku werdi negari ingkang winangun sarana dresing karsa miwah adrenging cipta para satriya ingkang tulus ing jiwa utama pantes sinebat negari Kencanapura labet kekuwunging Mengku Praba prabaning pura pinatik Kencana mulya turta
jumenenging Sang Nata den seranani mawi sesaji Raja Suya. Sinebat Indra Prahasta amengku werdi prabaning pura angimba pepasren ing kayangan Indraloka. Negari Ngamarta binasakake amung sakyuping blarak ananging kasinungan Sekar Budak pramila sumrebak kumbuling asma kuncaraning praja tuwin aruming bangsa dadi Sekar Wicara. Aja ta lamak ing manungsa nadyan to dewa jin lan gandharwa samya sumuyut marang Sang Nata tan kinebak sarana Bandawala muhung kayungyun dateng wibawaning Sang Nata ingkang tulus ing Jawa Utama. Ngupaya satus nananduk sedasa sanadyan sadasa datan wonten kalih karana praja Ngamarta lumadi saka daratan lan samudra laya pramila sugih sungapan sarta bandaran ingkang ageng. Nadyan para nanggoda ingkang sami lampah dagang lelayaran surya pantaring ratri anglur selurtan ana pedhote lebet sang sayaning marga. Para among kisma sami tenatenang ngolah pasitene temah bumi cengkar dadi subur lemah grasa dadi makmur satemah apa kang tinandur sembulur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Pari lan Palawija tuwuh ambiyet woh-wohane nganti manglung ing Bantala. Nadyan Raja kaya pitik iwen gumelar aglaring pangonan tanpa cinancangan. Lamun wanci surup surya padha bali marang papane sowang-sowang. Nalika semanten datan ana carane kandhang kinancingan palang labet tebih saking tindak Durjana. Lamun wanci dalu anggung kumarenggeng maneka warna sarasehan bapa bab among tani ingkang sami tukar kawruh ijol panemu bab tata tetanen temah sing bodho dadi pinter sing butuh antuk wuwuh sing cingkrang melu tumandang sing putung dadi sinambung tutur tinular nalar cinatur temah andayani lestari denya makarti widodo denya makarya tatan kantun cagak cuwaking tetanen rekodaya rekaya sego pertikel tansah denuti satemah tuwuh tebaning pangupa jiwa. Sinten ta ingkang ngasta pusaraning praja angembat pradata luhuring negari Ngamarta. Duh aja juluk Sang Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira Darma Wangsa Darma Kusuma ya Sang Darma Putra ya Sang Gunatalikrama ya Prabu Puntadewa. Anyar karo nyarengi mangsa palguna Windwadi putus cinta nuju Ari Respati. Sang Prabu Puntadewa kepareng miyos Siniwaka kinarbek sangyaning para adi bancet dinggung tanggung Jaka Paleloro ingkang sami ngambil upacara pepak rengganing upacara kadhik keprabon. Sang Nata nampi Ramuhira nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna datan kantun wiswanipun sangyaning Kadangira satriya panenggak Pandhawa Raden Werkudara ya Sang Bratasena panengah Raden Harjuna ya Sang Dananjaya Sumendhe lan Waruju Raden Nakula miwah Raden Sadewa ing tansah setya bekti marang pangwaosira reh keprabaning Prabu Puntadewa pepatih dalem negari Ngamarta nenggih Patih Andakawana Bapak Andir sangyaning para wadya minggahing mantri bupati nayakaning praja kacena nakala semana Sang Prabu Puntadewa dereng amedhar sabda sawetawis angrantu ing kono tengara sang panitilan.
lenggah sumewa ning dampar kencana renggeping pasewakan samya sumewa akeh bepaya wadon nirwadonira prabawing salukma rukmi kabeh-kabeh samya mangrutingal lira Emang sukma madine luwih ung bawana langgeng yuang darma diwaningsun. Ora temengko patih Andakawana ingsun mundhut atur pelapuranira mungguh sangganing nayaka tumedhaking para wadyabala ing ngari kalenggahan iki apa kabeh padha netepi darmane lan kewajibane siba caos ngaresaning suning praja Ngamarta kene Andakawana. Ana inggih Kanjeng Diwaji. Awit saking berkapange supaduka sangganing kamula
magangan minggahipun wadya miwah Nayaka Praja setunggal kiwala mboten wonten ing anglirwakaken dawuh mboten wonten ing anglirwakaken wajib sadaya sampun pepak andir sumuyut ngarsa paduka Sang Narendra Agung Negaring Amarta cumadung dawuh sawanci-wanci wonten sabda dawuh pangandika paduka sampun sumadyan nilingaken karna nganglungaken jangga diwaji sesembahan kula sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya syukur bejo sewu yen mangkono Andakawana. Yayi Bratasena kadangipun Kakang Yayi. Wah. Mbarep kakangku ana dawuh mopo miji sawane adhimu panenggak prayogakno anggonira sowan ngarsanipun Kakang Yayi kanthi ing ari kalenggahan iki ana rawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna pun Kakang bakal atur panembrama rawuhe Rakanto ing Dwarawati ikaripun iki Yayi Bratasena. Wah iya wis ora kurang prayoga sowanku ngarsane lembarep kakangku. Basaku katur ngarsane Darma Aji kakangku. Iya Yayi, ndak tampa. Pangestunipun Kakang Kebatam Panono Yayi, Yayi Werkudara tak gegem dadi mustika mawe ana mulyaning uripku mbarep kakangku. Dimas Arjuna semono uga prayoga sawanira ngarsanipun Kakang Yayi Danasmara kawunono inggih Kanjeng Koko Prabu awit saking pangestu paduka niring sambikala sowan kula kepareng kula ngaturaken sunging pangabekti mugi kunjuk Koko Prabu. Iya Yayi ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono Yayi kasinggihan kula pundhing mustaka dados Sujimat Maripih. Yayi kembar Nakula Sadewa Raharja sawanira ngarsanipun Kakang Yayi Nakula lan Yayi Sadewa. Kula nono inggih Kanjeng Koko Prabu awit saking berkah pangestu paduka widodha niring sambikala sawanipun ingkang rayi pun Nakula sungkem kula mugi kunjuk Duh Koko Prabu ingkang rayi pun Sadewa ngaturaken sungkem abekti mugi kunjuk sandhap padha-paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ndak tampa Yayi pangestunipun Kakang Tampanono kapundi dados jimat kula pundi dados jimat maripeh maweh ana mulyaning gesangipun ingkang rayi ora gel Pandhawa Koko Prabu. Marmane siadi kabeh wis padha prayoga anggone lungguh sartane sowan ngarsanipun Kakang Lilanana pun Kakang bakal atur panembrama Basuki Harja rawuhe Rakanto ing Dwarawati anipun iki ndak sumanggakake ngersane Darma Aji mbarep kakangku anggone bakal atur panembrama sarawuhe criteng kakangku Ngamarta iki Darma Aji kakangku. Iya Yayi Bratasena. Duh Koko Prabu Sri Bathara Kresna katuran segan panakrami rawuhipun wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat masisaning Bathara ewang songo adune bawana langgeng lono inggih Yayi awit saking pamujinipun Yayi Prabu Puntadewa sinembuk pamujining para kadang Brata Pandhawa lampahipun ingkang raka saking negari Dwarawati prateng negari Ngamarta menika winantu ing kawilujengan Yayi mboten langkung ingkang raka Dwarawati ngaturaken pujastuti mugi kunjuk sandhap padha mawantu-wantu Yayi. Kula tampi dawuh sami-sami Koko Prabu. Kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu Bathara Kresna. Kula nuwun inggih Yayi,
sampun boten kirang prayogi swanipun ingkang Raka Dwarawati ing negari Paduka Ngamarta puniki. Dimas Werkudara, Dimas Arjuna sartane yayi kembar ngaturna pangabekti rawuhe Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing negara Ngamarta ing kalenggane Kyai. Wah, iya dermaji kakangku. Jeliteng Kresna kakangku. Kanthi Basuki rawuhmu ning negara Ngamarta iki. Bumiring kang dadi lenggahmu. Aku ngaturake basaku muga katur ngersani Jeliteng Kresna kakangku. Ya Yayi. Yayi Werkudara wong bagus wong gagah. Oh ladalah. Tak tampa gawe bombong penggalipun Kakang. Pamujine siadi tindakipun Kakang winantu ing Karaharjan. Pangestunipun Kakang kebatam panono. Katuna tak cadhong tanganku loro. Tak gegem dadi mustika mawe ana katentremaning keluargaku ing Jodipati. Garwamu Yayi Arimbi, Yayi Nagagini, kelawan Yayi Urangayu, rakya padha raharja Yayi. Pangestune Jeliteng kakangku kabeh garwa Jodipati ayem tentrem kepara yen to Arimbi lagi meriang awake. Nagagini gelem sonjo kepara malah gelem ngeroki barang. Lah yen dikeroki kok durung kacek, durung mendho. Urangayu gelem mijeti karo Arimbi. Wah. Garwa telu kok rukune ora jamak-jamak. Sing loro sirahe sing dikeriki wetenge karo kempole. Sing mumet sirahe sing dikeroki Weteng wae ngon puyuhan. Karo kempole monggo Arimbi kuwi bawane sipating yaksi. Kempol karo wajike wae sing bejaji wajike rupane. Parandene kaya ngono kuwi. Urangayu ya sregepe ora jamak-jamak le ngeroki karo marune. Wah, lah ya kaya ngono kuwi pun Kakang sesuk tak tiru. Lah kepiye? Garwa Ndarawati iki telu-telune ora ana sing gathok tak kandhani. Apa ya ngono? Iya. Rukmini nganggo cunduk bulu-bulu. Ana kanil-kantile. Cijembeng sapa? Jembawati. Ya nganggo melati. Nah bareng si Setyabama kok malah nganggo cunduk mentul. Mongko anggere ngantuk ngono ki terus karo ndengklak-ndengklak. Karo nak yo dadi kitir-kitir ngene iki cunduke mentul Nganti kaya sinden. Sinden kendi? Biyen ki ana sinden Candi Mulya. Jenenge Mbak Yu Rolimin. Roliyah kok Rolimin. Kuwi yo senengane nganggo cunduk mentul. Janji ngantuk ndengklak-ndengklak kabutan gelungan. Malah saiki Ngamarta ki ana abdi dalem pengrawit barang senengane yo nganggo cunduk mentul. Apa ya ngono? Iya. Malah kepara renarene sangune pinset. Pinset kuwi Sing sok nggo mbubuti apa brengos. brengos ora duwe. Jenggot Ora tukul. Parandene kok aksine iki mengan mbubuti wae. Nganti mblindis. Parandene kaya ngono arep dituwakake ning Ngamarta ora gelem. Wingenane iki gelem ning meng sedina. Bareng sore kobol-kobol golek pegiwan. Lah kok kobol-kobol Motol-motol ngampet sedina empet. Karo kanca kancane ora oleh mancing pegiwan. Lah ya dadi atos kaya watu. Nang pesadaran kok ambune blarengan. Jebulane sapa? Dik Sri. Dik Sri kuwi abdi dalem apa? Abdi dalem oce-ocean.
Abdi dalem kok oce-ocean. Sriyana apa? Sriwiti. Oh, kok Sriwiti ora? Nah, ngene iki lho. Pun kakangku yang anggere ketemu karo Dimas Werkudara ngono. Seneng anggone bakal Sladhu guyon mari kena. Lah iya, kuwi sing ngimbuhi. Dawa umure ning aja pisan-pisan. Cilideng kakangku guneman karo Antakawana kae lirih-lirih. Sebabe Saiki budheg. lho, lah jalarane kepiye? Wong kuping gatel kok sogoki. Mung oleh nyogoki nganggo tabuh gong beri. Kupinge nedas nganti nyenyeh sing jero. Sing kiwa kira ora krungu apa-apa. Oh, ngono. Iya. Ning parandene Dik Tri Traji ya tetep seneng. Kok Tri Traji? Brengosen po? Apa celaan? Ora, Lho. Apa bengesan? ora. Pun kakang ki mau nang pertelon jo kepethuk karo wong sing tak takoni pijer muni. Ora wae ngono lho. Iki ngene gareng ora usah kowe mrene. Sok kepethuk karo kakang Anoman ora Dimas Werkudara. Wis modar ya Sajake wong iki ujian. Kok ujian? Lungguh kanthi prayoga. Wis ora kurang prayoga Yayi Werkudara. Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang rayi Madukara ngaturaken sungkem kunjuk umiring rawuh paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu. Tak tampa atur pangabektimu Yayi Janaka. Pangestunipun Kakang Kebatampanana. Kula pundi wonten ing mustaka mugi dados jimat maripih Koko Prabu. Kepiye pamartane Yayi Wrenges Bratajaya? Sanadyanto ingkang rayipun Wrenges Bratajaya menika cugetan naten nanging parandene badhe kula tresnani saklaminipun kok Koko Prabu. Oh, ya syukur. Wis sregep ados apa durung Wrenges? Dereng Koko Prabu. Lho, Limbun sanget menawi dalu mboten nate tilem. Lajeng menawi wungu ingkang rayi menika menawi dereng bedhug tengangipun dereng purun wungu. welah, cah wadon kok kaya ngono. Mbok coba goleki srana. Srana menapa? Pupuki nganggo tlepong gajah apa-apa. Menawi dipun pupuki rikmanipun boten purun. Lho kok ora gelem? Menapa kemawon ingkang temempel wonten rikmanipun ingkang rayi menika jer mangke boten saged rumaket, boten saged raket. Waduh, ya. Aja disia-sia adhiku sih. Wrenges Bratajaya ya Dimas. Dimas Arjuna. Nokno inggih dhateng sendika. Mboten badhe kula pegataken tresnanipun. Kepara ing mangke badhe kula padosaken rencang sarta imbeting garwa Madukara Koko Prabu. Welah. Bojo wis pirang-pirang kok sarep palakrama meneh. Menawi kula sumerep abdi dalem wonten ing negari Ngamarta ing rikalenggahan menika wonten sedasa cacahipun. Sedaya mboten wonten ingkang awon. Kepara wonten abdi enggal Koko Prabu. Lho. So Yai. Kados pundi? So. Injih menika Nyai Dewi. Dewi sapa? Dewi Sukartowati. Lho, sing nganggo jeneng Sukarto ki ketoke dudu kuwi. Kula mirengipun injih mekaten. Oh, mulane. Lah kok ngane-anehi temen. Waduh jan. Kali tenanggenipun kumujeng Koko. Lah, ketularan Ponidin pun Kang. Iki rayi kembar ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Ya, Yayi nek kula sedhewa tak tampa. Pangestune pun Kakang Tampanana. Kapundi dados jimat Koko Prabu? Duh, Koko Prabu. Sawetawis anggenipun ingkang rayi angrantu rawuh paduka wonten ing negari Ngamarta.
Tumuntun ing samangke sak sampunipun asonapas asat punang riwi. Kula suwun tumuli inggar paringa pepadang angudari ruwet renten ing manahipun ingkang rayi. Kinarya pandam panduming lampah para Pandhawa ingkang nandhang peteng kaemengan ing ari kalenggahan menika Koko Prabu. Duh Yayi, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu mboten ateges pun Kakang menika badhe lirwa ing sesanggeman. Nanging pranyata ingkang Raka Ndwarawati kagubeling bot repoting bebrayan mewah sesanggeming pun Kakang minangka narendraning Praja Ndwarawati. Pramila Yayi, raning pun Kakang ing ari kalenggahan menika sampun kepareng soman ngarsanipun Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli kababarna menapa ingkang dadosaken mambenging penggalih paduka. Duh Yayi Prabu Puntadewa ing Raka sumadya anampi kanthi nganglungaken jangga nilingaken karna mundi sabda pangandika paduka Yayi Prabu Puntadewa. Oh. Koko Prabu, kula Yayi sampun sawetawis dangu menawi to para kadang Brata Pandhawa nandhang peteng raosing manah satemah kadya binanjut kabagyaning para Pandhawa rinacut daya kekiyataning para Pandhawa inggih labet icaling pustaka Kalimasada Samak Mustaka Jamus saking gedung Pajimatan Negari Ngamarta Koko Prabu. Pramila saking menika Koko Prabu ingkang rayi kepareng cumadung dawuh ngarsanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kepareng paring sarana pitedah menggah wonten pundi dunungipun pustaka Kalimasada Samak Mustaka Jamus awit menawi nitik kaliyan kawontenan rikala ratri icaling Kalimasada saking gedung pusaka mboten wonten banon ingkang jugruk kandha ingkang sumindhi parandene pustaka Kalimasada Samak Mustaka Jamus sirna tanpa lari musna saking gedung pusaka Praja ing Ngamarta. Pramila Koko Prabu monggo Koko Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun supados paring andharan menggah menawi pusaka Kalimasada binanjut dening dewa sinendhal mayang dening Jawata ing samangke para Pandhawa badhe anglirakaken nanging menawi to wonten sipating Pandung utami Duratmaka ingkang wani nyidra pusaka lambang kajayaning para Pandhawa tuwin negari Ngamarta ing pundi papan dunungipun
badhe den upadi dening para kadang Brata Pandhawa. Duh, Koko Prabu. Wah. Bener kang dadi pengendikane mbarep kakangku. Yen nyata-nyata pancen Kalimasada sinendral mayang kapundhut kunduring kayangan dening para dewa Pandhawa Laila Legawa. Awit pusaka yen to nganti oncat saka ingkang amengkoni kuwi mestine sing kadunungan pusaka mau nandhang kaluputan. Mbuh kuwi ora kebeneran seratine apa wis wadih wis wegah ngawula sarta den sanding dening wong ingkang tumindake nasar susur bebudene. Nanging yen to ana pandung ana duratmaka ana maling wani mlebu gedhong pusaka negara Ngamarta odu sapa-sapa Werkudara sing saguh nyekel maling kuwi mau bakal ndak seret munggah Pradata Agung negara Ngamarta. Den Patrapi Bidana ingkang murwat kelawan kaluputane. Makaten ugi kula Koko Prabu najan to ingkang rayi Madukara sagah ing samangke merjaya duratmaka ingkang wani akarya gedering praja Ngamarta ingkang rikalenggan menika datan tentrem kawontenanipun icaling Kalimasada anjalari rewet rentenging bebrayan wonten ing negari Ngamarta jeriting para kawula penandhanging para alit ingkang kathah brahmacara wani kaliyan para pandheganipun temah sami nglirwakaken kaliyan kewajibaning kaprajan reh peperintahan pramila ing samangke kula ingkang sagah antrenggalangi ngudi wangsulipun Kalimasada murih tentreming praja Ngamarta. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Koko Prabu kula aturi paring pangandika ingkang wijang. Duh, Yayi. Nyuwun pangapunten Yayi Prabu. Ingkang raka ing Dwarawati menika jalma limrah ingkang kebak ing kekirangan tuwin boten lepat saking panduga ingkang tumpangsuh pramila Yayi. Mbok bilih samangke aturipun ingkang raka Dwarawati kirang nuju prana sarta kirang trep kaliyan kawontenan ingkang raka Dwarawati nyuwun guing samudra pangaksami. Nanging Koko Prabu lajeng sinten menawi Dede Paduka ingkang kedah paring andaran kados pundi angudi wangsulipun para pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus. Koko Prabu Sri Bathara Kresna kamangka pangudining katentremaning kawula ing negari Ngamarta ing samangke kedah den seranani dening tumuruning kanugrahan wujuding wahyu ingkang winastan wahyu katentreman jati inggih ingkang kedah den budidaya mawi sanat lan sarana wujuding pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus. Koko Prabu. Oh nggih, menawi to mekaten kersanipun Nyai Samyaji sak kadang kepareng ingkang ngraka nyuwun wekdal sak metamis badhe amuja mring wewenganing Jawata ngeningaken cipta kula nyuwun pitedhahing pangeran pitedhahing Jawata ingkang karya loka mugia ing samangke pikantuka pitedah ingkang sanyata murih mangertosi wonten pundi lan sinten ingkang mentala njalari musnanipun pustaka Kalimasada sak mustaka Jamus saking gedhong pusaka negari Ngamarta. Yayi kasumanggaaken sak wetahipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dintrem tana kang nyabawa kapraban dening Sang Narpa.
jroning pananggilan tanana sabawane ingkang kapiyarsa mung swarane abdi kriya gemblak gending nyang kemasan ingkang samya nambut karya pranayaka pradangga myang waranggana ya samya sawika prakanca sore-sore sedakep saluku juga sang nata Ndwarawati ya ngatas mring purbaning Hyang Mahanasa tan mantara dangu gya antuk sasmitaning dat kang mring dat Krusna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira mintonaken triwikramanira kados pundi Koko Prabu? Wah, mak jenggirat gawe kagiat ing padha lungguh ana ing stinggil kepiye suparing pituduhe para Jawata marang Jlidheng kakangku. Duh Yai, pun Kakang bakal ngandharake ngendikake kahanan ing saknyatane nanging pun Kakang nyuwun Yai aja nganti para Pandhawa padha kagiat. Wah, ora bakal. Aku kuwi dudu wong kagetan. Werkudara dudu wong gumunan. Ya. Yayi Prabu Puntadewa kula suwun supados agenging penggalih. Anampi menapa dados pangandikanipun ingkang Raka Ndwarawati. Wis waken dawuh Koko Prabu. Dimas Janaka semono uga. Tak cekel tali gocine menapa? Kok cekel tali gocine nganti kaya nawung? Tak cekel janjimu Yayi. Injih. Aja serik, aja lara ati, aja kaget. Yen to pun Kakang ngendikake kahanan ing senyatane. Wis tuaken dawuh Koko Prabu. Dimas Werkudara ya tak jaluk netepono kelawan kesaguhamu ing ngarep mau. Perkara apa? Yen nyata pancen ana ingkang jalari ilang ing Kalimasada
Wong ingkang njalari hilanging Kalimasada kuwi mau ateges sipating Duratmaka. Sing saguh paring pahukuman kelawan Duratmaka mau sapa? Aku. Mengko aku dhewe sing arep ngidyak cengele maling mau. Nek kok arep didak cengele. Wah. Marogagi Kundawa sing cetha. Mekaten Nyai Puntadewa. Sasampunipun ingkang Raka angesti kalian pangwasaning Gusti Dewa ingkang akarya loka. Wonten pangandikaning Jawata ingkang dumeling wonten ing talinganipun ingkang Raka bilih Kalimasada ical saking negari Ngamarta menika wau mboten kok ateges lajeng dipun jabel sinendal mayang dening para Jawata menika babar pisan mboten. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Tan sanes kejawi wonten ingkang anjalari icaling Pustaka Kalimasada utawi wonten ingkang ndusta Pustaka Kalimasada. Lajeng Pandung menika kala wau paranipun dhateng pundi? Mangke Pandung menika kula ingkang sagah anyepeng Koko Prabu wonten pundi kinten-kinten dunungipun? Ora adoh papane saka negara Ngamarta kene. Duratmaka kuwi mau dudu wong liyandrayan, dudu wong sakjaban Karas. Karepe kepiye? Dudu wong sakjaban Karas Dewas Werkudara. Lire. Wong jero kepara isih kulawarga dhewe. Wah. Apa ana antarane Pandhawa 5 iki tumindak culika? Wani ndusta Kalimasada kanggo pikuleh awake dhewe. Ora. Lah banjur apa abdi ana ing Ngamarta? Abdi uga ora. Lah sapa? Lajeng sinten Koko Prabu? Salah sawijining putra satriya Pandhawa. Sapa? Anak Jodipati. Dudu. Lah banjur Ora ana liya ingkang wani ndusta Pustaka Kalimasada. Samak Mustaka Jamus. Ya mung prunanku dhewe atmajane Yayi Janaka Si Abimanyu di. Ora iso mulang karo anak lanang kuwi ento sing dipenting-pentingke sing di leliting meng bojo ya kaya ngono kuwi. Anak kuwi ora meng cukup dipakani wae, anak ora meng cukup diwaregi wetenge, nanging uga kudu diwenehi ngelmu pitutur sing becik. Ora lumrah yen Abimanyu lah kok Mentala nyusta Kalimasada. Wektu dina iki jlamprong yen ora Mentala paring pahukuman karo anake dhewe. Werkudara sareng jangkah kasatriyan Tanjung Anom. Wah, idwa-idwa ora balekke Kalimasada. Nandang wiranging ari kalenggahan menika inggih awit saking pakartinipun yoga kula pun Abimanyu sampun ngantos Abimanyu ingkang ngukir jiwa raganipun inggih kula ingkang dados tiyang sepuhipun inggih Janaka sampun ngantos lajeng dipun dukani dening Kang Mas Werkudara. Abimanyu angka wijaya gawe isin wong tuwa
anak ora ngerti males budine pepunden lan wong tuwa wani dusta kalimasada kelakon kramasi epek. Sapa wadune hong bawana langgeng. Duh Yai, mboten nginter babar pisan menawi kawontenanipun Praja Ngamarta dados dedreg daredah kados mekaten ngantawasipun. Sudarma kaliyan Yoga utami putra Yai. Duh Koko Prabu, perkawis ruwet rentenging kawontenan Praja Ngamarta, kula aturaken sametahipun ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo ing samangke sampun ngantos Yayi Werkudara tega tegel kalian perunanipun. Dene Yayi Arjuna sampun ngantos tega mentala kalian Abimanyu Wijaya. Pramila saking menika Koko Prabu, kula antri paring senjata pitulungan. Angga Wijaya inggih putra prunan Paduka piyambak. Wangsulipun kalimasada kula aturaken sawetahipun kalian Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Oh inggih, menawi mekaten kersanipun Nyai sami ajeng raka nyuwun pamit. Astutinipun Nyai Puntadewa mugi miring lampah kula murih widodha nering sambikala. Ayu rahayu ingkang tinemu tindak Paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu kepaneng ngrayi ragil sumela atur matur kanthi wijang Yai mekaten kula kok gadah raos subriya tumrap kalian pengendikanipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Lire kepiye Yai? Menapa inggih kepara estu menawi to ingkang wani ndusta pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus menika pun Angka Wijaya Abimanyu. Angka Wijaya menika lari lugu. Angka Wijaya menika sampun kasinungan kamukten kawibawan turta daya kasantikan kaprigelanipun menawi tumagut ing Rananggana boten dipun samaraken malih pramila Koko Prabu. Perkawis menika kedah dipun taliti, kedah dipun pirsani. Ing mangkeh kuwatosipun menawi wonten
dom sumuruping tirta bebasan glugu katrusu banruyung kamontenaning praja Ngamarta menika. Kersane Yayi Wragil kepiye? Monggo kula dherekaken minggah sanggar malanggatan meminto sing Jawata ing karya loka. Mbok bing samangke Hyang Darma kersa maring pitedah menggah mendranipun utawi icanipun pusaka Kalimasada sang pusaka Jamus. Iya Yayi. Ndak paliti kanthi weninging paningal jati ingkang pun kakang ing samengku bakal ngatos pangwasaning Hyang Mahawikan. Mula kanthi iki bodholna kang padha ngraseba pun kakang munggah sanggar pamelengan minto sing Jawata muga ing samengku pusaka Kalimasada tumuli bali ana negara Ngamarta. Syukur bagi bisa kinarya sarana anggayuh tumruning wahyu katentreman sejati Yayi. Ngono inggih O Prabu. Ingkang rayi nyuwun pamit. Sing praenung ati-ati Yayi Nakula Sadewa. Andakawana ana wonten dawuh. Dawuhna sangganing para nayakaning sun. Sartane Wadyabala supaya ambek tengi negara Ngamarta daya kongsi ana bebaya ingkang tumeka kepara lekase bendaramu Yayi Werkudara lan Yayi Arjuna memanuk ana plapaten lakune murih aja nganti tega tegel kelawan yogane dhewe nestakaken dawuh lilah dalem bodholing pasawakan kalengkan menika Kanjeng Diwaji gandanya sekar kadung
Oh.